Aku wis metu nang repat kepanasan kok kowe jek keri ning Suralaya kok. Ngopo e? Tak gawe rame sisan. Lho. Digawe rame sisan piye? Sinuwun jagat Giri Pratingkah kowe ra kelingan to kendikane. Nek nganti kembang Pelemper Tangga Jiwa karo kembang Jambu Dipa Nirmala kuwi diwenehke karo Petruk, mengko dianggep pukulan Hyang Jagat Girinata kuwi piyai sing ora adil, dewa sing ora adil. Kanthi aku menggaris ngandhapi kata-katane Sinan pukulan Bathara Guru kuwi aku curiga. Apa? Curiga. Curiga ya apa? Kuwi lho, ora percaya kuwi lho. Cubriya. Nah, aku Cubriya. Iwang Pikulun Jatimurti, Iwang Pikulun Bathara Guru mesti ora arep menehke kembang sing tok jaluk. Nek kowe tekan repat kepanasan iki mesti mung arep diapusi arep diwenehi keterangan sing janjane Sekar utawa Sekar Pelemper Tangga Jiwa, Sekar Jambu Dipa Nirmala kuwi ora bakal didonke ning Karang Kadempel. Aku metu nganti digotong karo Yama Dipati ya, Tru. Oh, masa? Iya. Belang mergo do ketoke do wedi kabeh aku ngamuk ning kayangan. Bathara Guru lak unek-unekke. Lho. Kowe ora disotke. Wes ora mandi. Aku kok disotke. Sing jeneng go nangker tak uyuhe demite mlayu kok. Apa meneh mung disotke dewa. Ha terus iki titenono mesti dewa-dewa do tekan kene. Nek dewa tekan kene kowe ngati-ati lho, Tru. Nek kowe kon bali aja gelem, bali kena ning bareng karo Sekar Pertangga Jiwa, Sekar Dipa Nirmala. Ya, manut karo kowe le. Heeh. Bener kandamu Igong. Ah, kandhane kok sing iso ngapusi jebul raming menungsa, dewa ya sok ngapusi. Ha iya. Ngati-ati lho, Tru. Rasa kuwatir, Go. Aku wis disebul bun-bunanku ping 3 karo bapak. Jare bapak aku digdaya, tak jajali nek mungsuh dewa iki menang apa kalah. Ngati-ati. Heeh. Malah kowe wae sing ndelik. Ha ngopo? Kowe disebul to? Nadyan ora disebul dening bapak, cobane aku nek mungsuh dewa, Tru. Menang apa kalah kira-kira? Ketoke kalah. Apa? Aku ora disebul kok. Ora ana masalah. Men kalah ya men. Ya wis diantepi ya diantepi. Bakti kula kunjuk pukulun Sang Hyang Bathara Indra. Ya piturut tak tampa pangestu Tampanono. Nggih, sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Pulundra Brahma bakti kula kunjuk ya piturut tak tampa pangestu Tampanono. Kula pundi? Sing mburi sapa, Tru? Bathara Brahma. Wah, iki sing seneng sok ning radio. Lho. Sapa? Brahma Kumbara? Udu Brahma Karak. Wis kuno banget Kong aja ditokke to. Wis do lali kuwi iki. Kuwi jaman cilik-cilikan kowe Brahma Kumbara kuwi ora. Heeh ya. Pukulan Bathara Indra bekti kula konjo. Ya Bagong tak tampa. Kowe mau tak gendong kok merucut. Sampeyan ning gendong meng angas-angas kok. Ora serius mula kula obah wae tiba terus mlebu melih teng Suralaya. Iya, nggih. Terus dibopong karo Kakang Pukulun Bathara Yama Dipati. Ah nek nika lho nyikep tenanan nganti rasa ambegan aku. Nganti tekan riki niki Bathara Brahma bekti kula konjo. Ya Bagong tak tampa. Pangestu Ulun Tampanono. Nun niki sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Sik ya terus tak golek banyu. Lah ngopo? Kae Brahma wae dewaning geni nek ora disiram kok ndak. Ora murup genine ade cilaka. Rasa aku wis jebul mbun aku ping 3. Rasa kuwatir kok. Wigatosipun ngemban dawuh timbalaning Hyang Pikulun Jatimurti ya Rama Pukulun Sang Hyang Jagatnata. Petruk dina iki kowe kon bali. Ngandel ora. Terus Sekar Pertangga Jiwa, Sekar Dipa Nirmala ora bakal diwenehake marang kowe merga kuwi kembang kayuwangen. Ora sadengah
titah iso mboyong wujuding kembang kemapan ana ing kayiwangan. Mangke riyen to, bapak niku ya dewa. Ya wong bapak niku wujude titah. Ngoten. Dadi nek bapak nyuwun Sekar Pertangga Jiwa, Sekar Jambudipun Nirmala niku wis sak trepe wong bapak niku ya panjalmaning Jawata. Ngoten. Kok ora dikeparengake? Kok Iwang Pikulun Bathara Guru ngendika nek ora saben titah iso mboyong Sekar Dipunirmala lan Pertangga Jiwa. Niku ateges Iwang Pikulun Bathara Guru wis nyebratke bapak minangka dadi ganeping Jawata. Monggo nika titih Sang Hyang Bathara Ismaya. Pripun kula nyuwun keterangan. Nek kula entuk keterangan sing gumathok ora apa-apa kula bali, kula tak matur kersane bapak. Ning nek mengke bapak nesu, dadi manik maya wis ora nganggep aku kakangne. Petruk ora usah melu-melu. Aku tak munggah ning kayangan. Sapa sing wani karo bapak? Ayo. Wangsulan, Ndra. Apa sing domongke Petruk iki betul? Iki mumpung aku karo Petruk isih gedhe palimarmane. Ora ngamuk ning kayangan. Nek nganti aku karo Petruk ngamuk, upama aku kalah, aku medhun ning omah. Ning Karang Kadempel, Pak, aku diajar karo Bathara Indra, karo Bathara Brahma. Nek bapak nesu piye? Blogegku geku kesatulita, lit. Mel. Indra karo Brahma kok ngajar anakku tersayang. Kepengen ora suwe le dadi dewa, munggah ning Sulendra Bawana, munggah ning Swarga Dahana, ngubal-ubal entut mudhar. Ngontute bapak iki, aku wingi dintute 4 sasi opname. Ya, Tru? Ayo sembrono ora. Wose gelem bali apa ora? Nek kula pulun wangsul, penak awamu. Yen mboten pulun wangsul, mapan tak cemplungke kawah condro di muka. Waduh. Gong, cemplungke kawah condro di muka. Ora apa-apa ndung ngadus kok awake dhewe. Kawah condro di muka ki apa? Kolam to. Wis. Kawah condro di muka kuwi geni utawa neraka sing nggo ngukum wong sing tumindak angkara. Isine geni tok kuwi nggo nyiksa wong. Aja. Ya ya mulih. Lho kok aja mulih to? Wis wajib tak paneni kok mulih. Rasa wedi to. Kawah condro di muka dicemplungi wong ora salah karo awak kaya awake dhewe iki genine adem. Sing kandha sapa? Aku ngono. Lah nyata apa ora? Lah mbak aku meng ngarang kok iki. Kowe iki ngawur senengane ra. Kula mboten purun wangsul. Yen ngono kowe wani karo Bathara Indra. Estunipun kula mboten wantun. Ning gandeng panjenengan meksa kali kula nggih nyuwun pangapunten, Petruk. Isih gedhe palimurma ulun kelawan jeneng kita. Ayo bali. Bali apa ora? Wangsul kula nek nganti didukani bapak, kula isin. Kula wirang. Mula nyuwun sewu kula mboten ajeng wangsul. Yen kowe ora bali tegese wani karo para Jawata. Nyuwun sewu mboten ajeng wantun. Kula mengke pengen boyong Sekar Pertangga Jiwa, Sekar Jambudipun Nirmala. Niku tok nggo saat bapak li ajeng bangun Karang Kadempel kok pukulun. Jare wis disebul ndase. Kong. Wah, Semar ki ngapusi. Semar ki biasane iso omong ngono lho. Gedhekke atine anak ning jane ora ana apa-apane. Ha jare wis disebul siramu, kowe iso digdaya ngungkuli dewa. Ha dantem Bathara Indra kok aduh mati aku. Ojo gedhe wasane aku mati aku. Ha piye kowe? Kok aku isih ngrasake lara e. Wah, wis. Ya mulai ya ajare Semar. Lho. Lah ngopo? Ngapusi kok. Nyatane musuh dewa ya kalah kok. Kok tendangane. Aja kok gawe bapak kok. Bapak piye? Ha terus piye njaluk bantuane sapa? Wis. Aku kowe. Terus. Kowe wis sing disebul Semar wae. Aduh mati aku. Apa meneh aku sing urung disebul? Diantem pisan iso almarhum.
Oh ya. Nganggo pikiran kok nek omong ki. Aku ora nganggo kekuatan apa-apa kok kon mungsuh para dewa iki terus maksude piye? Petro, aja mlayu. Adine arep melu-melu. Kowe arep ngiwang karo kakangmu, iya. Arep ngiwang karo kakangmu. Ayo wani karo Bathara Brahma. Aku nyipta geni kobong sawakmu mati nang kene kowe. Ayo. Sing apa meneng wae kowe? Trawet tratapan aku wajah. Ayo wani piye? Yen pancen wani karo Bathara Brahma, yen perlu krubuten wong loro ora bakal tak tinggal loncat. Lah kok ya kaning ya temen lho ya uripku. Mati nang kene kok. Buri kae jurang jero banget. Arep mlayu karo aku nanti. Kowe ngapain nangis iki? Kowe mati karo aku tenan le. Ketemu Bathara Brahma kuwi nek nganti nyipta geni kowe karo aku kobong. Mlayu. Mlayu matamu. Buri iki lho jurang iki lho. Repat kepanasan ki dhuwur gunung, dhuwur banget iki jurang arep mlayu nang ndi? Kowe yo nangis. Yen pangapunten Bu kula. Kula sing nyonaken pangapunten Petro. Bali ora? Bali pripun? Mboten wonten dalane. Bali liwat papan utawa dalan sing bener. Kondo karo bapakmu. Siwa Semar aja ngarepake Sekar Jambu dipunirma lan Perem Pertoko Jiwa. Walah. Iki dhewe tekan omah isih dunek-unekke bapak lho. Ya nek mung dunek-unekke. Nek diunek-unekke nganti kaya ngono kae monggo bapak ki nek ngunek-unekke santen-santen. Bagong Petro anak kongkon ra ngrampungi. Wis tak kandhani to nek aku ki kakangne Bathara Guru, kowe rono ki kowe sowan Pak Lek. Pak Lek Bathara Guru njaluk ya sing apik-apik. Bali tekan omah ora entuk gawe. Gabrak apa anak kaya ngono. Cemarak cangkeme ngono kuwi ya. Mesti kelara-lara aku. Iya iki nggih pun Mbah. Mbangane kula wangsul tekan omah ming dunek-unekke bapak. Wis gong modar nang kene ra apa-apa le. Mati cah loro diwujudi ya le. Ora apa-apa wis. Anakku cilik-cilik terus. Ora apa-apa, kowe ninggal anak wis gedhe-gedhe gek bojomu lempoh. Bojoku ayu ditinggal ya mane-mane man. Mane dhewemu mlocot ora. Kowe senengane kowe mati penak das utangmu akeh. Oh, ayo ngamati aja. Lah witene wis ora ana dalan. Wis kowe karo aku manut wae kok. Dikapak-kapake manut waton pasrah wae. Kene marganing pati. Yen manjenis manut perkara engko bapakmu ora trima perkarane karo Kanjeng Rama Pukulun Jatimurti sing wigati anak-anake. Wis wani gawe geger Suralaya. Keluputane titah sing wani geger Suralaya mung wajib dihukum cemplungke kawah Candra Dimuka. Ing kene marganing patimu kowe Panakawan Petro. Sopo Gong? Kancamu po? Kaya kancaku sing parkir nang ngimo giri kae to. Rambutnya ya rewo-rewo ngono kae. Lho kok gereng ya kok? Hah? Kok gereng ya? Buta kae le, hah? Buta. Lho sapa ya, Truk? Monggo Pukulun Bathara Kala. Engko nek Pukulun Bathara Kala kae mung duwe pamrih kae mesti. Ngewangi kowe engko nek dewane kalah kabeh, Petro.
Bagong, aku luwe. Kowe dadi panganku, modar mati meneh. Piye to iki kok ora ketoke ra penak terus to, Gong? Kowe iki lek gawe sanggit piye, Tru? Awake dhewe kok ngrekoso terus ki piye to? Wis dasan dadak. Piye-piye kalah cacak menang cacak, butuh kae tututi takoni sapa, Gong? Yo! Petro kancamu Petro getarane aku ingin kenal karo kowe Petro sapa Tro kowe kok ndek kanca gleleng ngene mbuh aku ora ngerti aku iki ora ngerti aku kono tepung ro kowe iki senengane ngapusi senengane sapa nuwun sewu kula niku bingung panjenengan kok nyebut kula Petro ngoten niku panjenengan kenal karo kula lho. Oh ladal. Ora kenal sebab piye kowe tau urip bareng karo aku. Engko gek kowe iki ya buta to. Udu. Ngaku wae mulane wingi pitikku tok kudu modar iki. Tok cokoti ya ora. Ora. Kok kan kamu buta-buta kaya ngono. Medeni truk ora. Iki lho ana buta teko truk. Nganggo kopiah. Ya wis ben mengki wae ora. Petro. Aku ora mentolo krungu penangismu mula aku mudhun saka Karang Kawidodaren. Lho. Widodari udu sik to menengo to. Menengo sik. Apa-apa tok saut. Iki ben omong sik, engko ora dhewe jelas, ora apa-apa disaut. Lah kamu nih aku medun saka Karang Kawidodaren. Masa widodari bentuke kaya ngene? Aku didhawuhi dening dewa supaya njaga Karang Kawidodaren saka bangsaning jim diunggahake dadi bangsaning dewa. Jim Gong. Oh, wis rasa takoni paham aku. Sapa? Iki nganu iki Jim dan Jum. Jim dan Jum. Era serial TV lah. Sapa itu? Petro Nun. Kowe tau urip bareng karo aku ning jamaning Jim. Sadurunge kowe dijaluk dening Semar, kowe nyegat begal karo Semar. Diduduti awakmu. Kowe mbiyen dudu Petruk ning jenengmu Raden Petruk. Walah. Begawan Solontara. Iya. Aduh. Matur nuwun, Pak. Bapak. Iya. Cerek ngopo? Jare jenengmu dudu Petro. Sapa? Raden Petruk. Kok iso dadi Petro e? Oh, dibenerke karo Bapak Semar. Lah terus kuwi sapa itu? Kowe tak critani ya Gong aja lara ati, ha. Aku iki jane dudu bapak anake Semar, aku anak bapake Bapak Sambungan. Wo, mula pedote kok endi? Maksudnya bapak sambungan ki aku ki mbiyen dopeni karo bapak. Tegese bapak angkat ki nek carane Jawa bapak sambungan. Mengkono. Heeh. Iki bapakku asli. Masa? Heeh. Bapakku asli mbiyen bangsaning Jim saiki dadi dewa. Wah, bajigur iki. Kowe anak dewa e. Heeh.
Ya nyun ngapura, Gong. Lah terus aku, kowe iki ming saka ayang-ayangane Semar. Bapakmu ya ora ana, mbokmu ya ora ana, dumadi saka ayang-ayangane Semar. Sing nyipta mbiyen ya Iwang Pikulun Spada Wenang utawa Iwang Pikulun Asih Prana. Oh, tepung aku karo Asih. Asih Prana. Marse apa Asih? Nek Marse tepung aku klawer to. Udu. Bagong kowe aja lara ati apan aku bapakne Petruk. Aku Begawan Salantara. Saiki ngalih jeneng Gandharwa Raja Bali. Weh, lah ora tau pulang. Iya. Gandharwa Raja Bali iki jeneng kok ora tau pulang. Matur suwun Pak, sampean pun ngerti kali penangise ati kula. Petruk, nun. Kowe aja wedi, kowe aja kowe leren nggonmu njaluk sekar. Kelemper tangga jiwa jambu dipa nirwala. Lan aja rumangsa kijenan ning kayangan. Ingkang sejatine gegayuhane bapakmu mau becik ya mung Iwang Pikulun Jatimurti sing kesasapan tumindak sing ora prayoga. Yen ana dewa sing arep gendhak sikara karo kowe tak singkirke aja melu-melu. Ayo, amok mata, saya mlatai nanging padha-padha. Ayo, di tunggal rekane adik. Andek monong sia-sia arep Petruk. Ayo kene ayo. Ayo 3.000 entuk anduk. Rumangsane nyepelek karo Panakawan Petruk. Gleleng. Temu bapakne. Iya. Wah, dewa iki aja tak sumbari. Dewane pirang-pirang, bapakmu lagi ngladeni dewa siji, ya mula dipati nganglang jagat. Ayo, slebdul modar. Nek ra prayitna, Bagong iki ngomong sok nyemelangi ora. Aku ki mung ngomongi kok ora. Ora medeni ya ora, mek ngomongi. Mek ngomongi. Wong urip nang donya iki dibajeke omong kosong. Omong kosong ora. Ayo delok bapakmu lek gret kae tru. Ya, wah, ayo kaya ngono kok. Ah, dewa bubar mawut ra karo-karoan galuh. Wah, seneng. Ayo, Gandharwa Raja Bali Salantara. Nggih, pukulun kula ingkang abdi. Ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara. Sinten tiyangipun nggih mboten ngertos bilih Petruk inggih Petruk menika anak kula. Namung dipun mong dening Semar Badranaya. Sinten ingkang badhe kendhak sikara dhateng anak kula. Kula mboten mentala nyumurupi penangisipun anak kula. Kita ngewangi atmaja, kita bakal gedhe walate sarta kita bakal ulun katutake dosane. Nyuwun pangapunten menawi kula wantun kalian panjenengan. Salantara pukulun Yamadewati ya kowe ngorak-arik para dewa ora minggat jebol nyawamu mangsa bisa nglawet tinjung akhirat nyawamu. Monggo Ratri Medjaya dateng pun Gandharwa Raja Bali.
Bagong. Kowe iki piye to? Kok iso? Tok jupuk nyawane, lak pejet kala mendinge. Lah sebabe bapakmu dijabuk nyawane to. Apa nglekar kaya apa? Ning wis iso tangi meneh. Oh ya syukur. Ya mau dipati iki? Piye iki? Nyawane nendi? Aku ora weruh. Ngene nganti ora ana kowe dukani Wang Pilun Bathara Guru. Mati tenan mengecak-ecak iki. Aku ya ora iso njabut nyawa kok gek mengecak-ecak. Ayo wong tok tak jambak tak pejet kala menjinge kan. Enggak kemudar. Ayo lah. Urip kok. Anget tak, Truk? Aduh. Oh, urip. Bagong ngetan. Tangan enek-enekke. Genah mules mbok yakin. Aja kok diplintir. Ku iki kena sithik wae wetenge larane ra jamak-jamak. Wah, lancar. Waduh. Bagong wong edan. Wah, lancar. Kena setute larane ra jamak. Kok diplintir lho. Padake gawe ntrontro. Woi, adalah wah kayanganmu rahmat. Pandhawa tata gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Pana Margana Samirana lan warayang wisikan magulingan lima kencang warudayang pak pong bu bolong kali cedhe sapa sing gawe Gandara Raja Bali wonten dawuh Pukulun. Lah kok dadi kowe mbelani karo Petruk? Akeh sangjaning para Jawata Widodara Widodari padha nungsang kuyang numbuk bentus padha golek papan pendelikan awit wedi kelawan pengamu ing Salantara. Iya manah kula namung boten mentala kula mireng dhateng penangisipun anak kula pun Petruk. Anggenipun dipun sikara dening para dewa wekasan kula kedah mandhap lan belani dhateng anak kula. Ya, bener. Sing jeneng arep netangi kamurkaning wong lanang kuwi siji rusuh ana bandane, angka loro rusuh ana bojone, angka telu rusuh ana anake. Wis bakal muntap. Inggih. Mula ra jeneng mokal. Petruk ki atmaja kita. Petruk ki anak kita. Inggih. Petruk kuwi anakmu, mula ora jeneng mokal yen to kita mbailani karo Petruk Kantong Bolong. Ya mong ngene ya. Gandara Raja Bali aja nganti kawanguran Iwang Jatimurti. Sabab yen to nganti kawanguran Iwang Jatimurti, kita mengko bakal nampa pidana saka Iwang Jagadgiri Pratingkah. Inggih, Pukulun. Sartane Petruk Kantong Bolong apa dene Bagong? Kita baliya marang Madyapada ulun jarwani jati ning lelakon
penemune Iwang Pikulun jagat Girinata wong atuwa kita bakal ngembari marang panguwasaning para dewa kuwi mau wis tak klerokke nanging ora diagem apa kang dadi atur ulun. Lah iki saya ngombro-ombro pakartine Iwang Jatimurti bakal mudhun ana ing jagat bakal sak pejagong lawan bapakmu. Mula mongko perkara ala becik bener luput men ditanggung karo bapakmu. Perkara iki men dilakoni dening Iwang Pikulun Jatimurti apa dening bapakmu Semar? Oh ngaten Bu Kulun. Ya. Wis ngono wae ya. Salantara kita bali marang kewajiban kita. Petruk ben bali marang Marcapada, bali marang Karangkadempel. Oh iya, ngestaken jauh. Ya mongko tak kandhani ya Petruk supaya bapakmu kinan prayitna ngati-ati marang tingkah lakuning kadange dhewe ya kuwi Iwang Jagat Girinata. Nggih, ngestaken dawuh Bu Kulun. Wis ngono wae. Ulun kondur makayangan. Sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka. Sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka Pulun. Ya, ya wis karya slamet ya Petruk. Bali ana Marcapada. Nggih, ngestakaken dawuh. Kita iki nek ora gawe geger ngapa ta? Ngopo e, Gong? Jarike tak tarani Rafia e. Mula mabur tiba neh. Wah, lah trondolo tenan. Dewa kok digawe wirang. Ulun ki pujangane dewa lho, kok setute ditaleni Rafia. Mula mabur kok bali medhun meneh. Oh, upama udu jeneng kita. Dadi apa kita? Dadi wong. Kurang ajar ta iki. Gong wis Gong. Mengko gara-gara meneh. Kowe pedhot dalan ki terus angel eling ngangkat, Truk. Ayo pokoke wis iki. Wis ngono wae, gur talene ajar kowe. Ngono ya, njaluk ngapura iki mergo pakat. Ayo, ayo, ayo tangane arep ngapa kowe. Wis to Gondara rampung-rampung. Wis ngene ora madhep rene ora rampung-rampung perkara. Buta Pandhawa tata gati Wisraya Syong nyoma wingis-wingis tuta mangolir guwa sela mangling tuta mengolir guwa sela mangling Petruk dalem Pak Bagong dalem Pak wis bapakku malah ngaku kok ya ora apa-apa Petruk wis kowe bali kandha karo Semar apa sing dingendikake dening Iwang Pikulun Naroda aku tak bali marang kewajibanku mundak didukani Iwang Pikulun Jatimurti sing napa malih nggih Pak ketemu kalih kula niku kangen kalih bapak sok yen ana sing njaluk lakon Semar bangun kayangan Petruk wah kok malah diomongke lho liya dina mesti ketemu mbuh pirang abad pirang atus taun meneh mengko aku iso ketemu karo kowe Petruk